Kades Pakuran ngaturan minggah wonten Bapak Pakuran lho. Mas Hasim. Mas Hasim sing bayar wayang diundang mriki mboten niki. Monggo Pak Hasim, monggo. Mas Hasim, monggo. Siap. Kok bene Pak Sugimin Kades Purbawangi monggo. Dolalake iki Pak Kades. Dolalake pundi niki? Ya. Ngapunten anu tas pundi sing diajeng-ajeng penonton kali dolalak barang. Oke, siap. Dolalake monggo dolalake nah. Mas Yuli dolalake aja kesuwen. Mas Yuli dolalake piye? Yuli, monggo. Warga masyarakat Tanggodangan kali penonton pun boten sabar dolalake panjenengan. Ditunggu Mas Yuli. Dolalake teng pundi niki nggih? Wau pun anu dahar teng VIP nggih. Oh, pun dahar barang dolalake. Nah, pun. Monggo Pak. Anu sing bayar wayang yuk ngene. Mas Hasim. Mas Hasim. Kula urun mawon, kula nembange mangke pas anu napa gara-gara nggih. Siap, beres. Nek nembang nyontokan ora bisa. Nyontok ngundang wargane bae lah. Nyonjal wong lanang 5, wong wedon 5 maju mengarep sing wani arep tak takoni nyeket ewu engko pokoke. Jal, sing wong wadone sian apa ora, Gek? Ngene wong 5, Jal. Ayo cepetan. Mangga, Bu. Age-age, engko kan nggo tuku golak baline. Ya, papat gue, siji maning. Kula, Pak. Waduh. Kula ora kuat nyawere. Lah kula cewek. Bubut jiwate pundi bubut jiwate. Jel ke wong lanang 5 wong lanang. Monggo monggo. Nah niki. Nah. Mriki, Mbak. Mriki, Mbak. Jarum-jarum. Jarum-jarum malah gampang kok, Mbak. As Umi Hafifah katuran nyekar jarum-jarum. Ya. Ayo. Main dibingi. Monggo Mas, puter jarum-jarum. Yo.
Imam Hayat saking Sadewa lulus pesantren aturaken Wilujeng Dalu monggo di saking Kanito. Saring gambar Pripun? Oh nggih. Bapake nyuwun sida rondo. oh sida rondo nggih Kalih Restari nggih. siap siap Lestari riyen nggih napa sida rondo riyen Sida rondo. wah siap mboten napa-napa kok Mbak Umi nyatane klasik ya iso menguasai apa meneh lagu-lagu sing kaya ngene ya Bilo Iya, Kang. wah jan ngumuni kok Punten niki Pak Dalang kepripun Pak Kades suaranya habis konser jadi serak-serak wah basah. mboten napa-napa kula besok bendeng kok Pak ya nggih mboten napa-napa Pak Sida rondo. siap monggo lagune Sida Rondo berpacu dalam melodi oke Sida Rondo sampun Matur nuwun Ki Dalang. pamundutan saking Bapak Kades Sugemin Purbawangi lho Mbak Napa? desane Purbawangi Oh nggih. Purbawangi niki saking mriki niki ngilen Tesih- ngen ngalor Tebih napa mboten? tebih lho Mbak Oh nggih. udakara niku enten wah jan berkilo-kilo jauh seperti jarakku dan jarakmu anjay Jarake sapa? jarake awak dhewe ya adoh lho Mbak Heeh. oh jenengan Ponorogo aku Bumen ya adoh Mbak Aduh. iya tapi kan ada kata-kata jauh di mata dekat di hati anjay karo rombongan maksudnya lho kita kan Iya. cuma teman lho Mbak Kita kan teman. ayo Nah, monggo lagune Lestari ya. nah bar iki kok wayangan meneh terus delu meneh ya gara-gara Ono ya, Kang. iya Sarawita bilung mangga Mas lagune Lestari Bapak Kades Sugemin Sumangga Jadi